Hi. Akeh kendhekane sing bodho inbox terus ngomong terus komen jaluk video lucu. Ora gelem nyawer jaluki video lucu rumangsane aku tukang cerita, tukang dagel. Tukang dagel dibayar, aku sapa sing bayar ora enak. Pabrik sing bayar nek gak nyambut gawe ora dibayar. Dagel ngene iki mek ya menghibur kanggo sing seneng guyu, nek sing ora seneng guyu ya sampah. Nek nyeritakne bapak ibuku, adikku ora bakal enek enteke. Ya wis ngono kuwi. Tapi sing tak critakne terus ya opo anane kok nyatane terus ya ngono kuwi. Pas kae ibuku, pas kae adikku kan karo bapakku dinganu ngomong apa? Pan wera sunat. Ngomong apa nakone adikku. Pan wera sunat. Jare adikku ngene. Aku wis sunate bareng Mbak Nindi, Pak. Lek ngomong ngono tekanan. Aku apa, maksudnya sunate bareng nek kula api ora aku melok sunat. Dan lek ngomong kan ngono. Aku wis sunate nganu, Pak. Bareng nek Mbak Nindi rabi ae menisan dibareng ne ngono jare. Nah, terus karo terus kan tak sawuri ngene. Emang kapan aku rabi? Tak konone to. Selak ulet ngerti ya goblok tak konone to. Bapakku mek gur goyu. Lah terus ya kuwi bapakku iki ngomong. Kowe lha lek mek gur kemlinti tok sunat ki ora usah atik dibius-dibiusan ritek ora usah gawe laser-laseran kok jaman saiki. Kaya mbiyen langsung ditugel tanpa bius, tanpa pati rasa apa. Langsung kuwi lek treh nakal pan treh wani kendel pan. Jarine Panji, "Piyo? Lah piye, Pak? Manungku ngono jare." Terus Panji kan nganu apa jenenge yo tak konone wi mau. Kowe ngenteni aku kowe selak nganu, selak ulet. Lek apa jenenge lek sunat ngenteni aku rabi bareng aku rabi. Kowe kelas piro? Saiki umurmu piro tak konone to. Lah terus lek nyauri lah kok ngene. Aleh, ngono kok bingung to Mbak Nin. Kae lo jare Mas Andi, engko ndane ulet ki nganu, nek sunat kok nyokot ning kiri ae. Jarene ngono. Lek ngomong bapak karo ibuku yo nggawi. Wong poh ki yo edian. Lek ngomongi adikku yo ngono. Nganu pan nek sunat lek selak ulet nganu, sumpen penak gari nyokot ning kiri ngono. Langsung pedot. Lah. Terus nek ana crito ki nganu apa jenenge iki? Adikku kan biyen ki sik cilik iki nganu to nuakal. Kadang ki enggak gelem gawe simpak ngono lho, kadang ki enggak gelem kamesan, enggak gelem simpakan. Lah karo ibuku kan diseneni. Diomongi lah lek engko lah lek pomong gawe resleting nganu resleting engko nek apa jenenge iki? Nek nganu kecepet ngono kuwi ki nganu ora wedi, ora duwe wedi, Mas ya wis tau ki ora duwe wedi. Panggah enggak gelem gawe simpak bocah sik cilik. Terus kambi ibuku kan dikenekne. Ibuku kan mesti tukang ngeden-ngedeni ngono demene. Karo ibuku dikenekne. Weh, anu lek ora gelem simpakan, weh manukmu gedhe klejingan lepan dikonone to karo ibuku. Weh lek manukmu gedhe klejingan. Lek ora simpakan ki marai nganu, marai apa jenenge weh? Marai manuke ki gedhe. Ngono to. Adekku bar kuwi ki malih nganu apa jenenge weh? Malih rajin simpakan. Bendino mesti simpakan, nganu mesti gampang salin jaluk salin ngono. Lah terus ya pas pembicaraan kuwi mau, dhek kan karo ibuku ya dikonone. Lah iya, kowe iki nganu aja kesusu njaluk sunat dhisik. Sik urung oleh, sik cilik karo ibuku kan dikonone. Bocah nek sik sunat sik cilik-cilik iki enggak oleh, ora iso gedhe ngono. Apa bu sing ora iso gedhe ngono jarine Panca, apa bu sing ora iso gedhe? Ya awake ya ora iso gedhe. Manukmu ya cilik lho, lah lek kowe sunat nganu, lek sik cilik-cilik sunat sik urung cukup umurmu ngono. Lah nyauri ya pinter. Heleh, ora apa-apa. Jarine sampean biyen kan nganu. Lah lek aku ora gelem simpakan manukku dadi gedhe. Ya ora apa-apa, Bu, aku sunat saiki. Aku sik cilik. Lah nek jarine sampean manuke ora iso gedhe, ya aku rasa simpakan ben manukku ora gedhe. Ya aku rasa simpakan ben manukku gedhe. Kurang ajar. Wong sak omah ora nek sing waras. Dadi nek aku lek mumpuk ngono beh lek aku kekel, lek aku guyu-guyu. Biasa sih. Nek kan ora ngeres, sing diomongne Panji. Ya lek kowe-kowe ngono kuwi bodho gerang-gerang warok-warok ngono kuwi ngisin-ngisini. Aku malah kangen ibuku. Kangen Panjul, kangen bapakku.
aku yo kangen pacarku delon jerawat. Salah gales tambah gales ini. Yo wes, critane mek ngono tok nek ora lucu ora usah diguyu kaya welingku biasane. Oh yo aneh sing njaluk-njaluk video lucu neh. Aneh. Sajen ora nukokne sajen, ora nukokne kembang, jaluki video lucu romangsamu. Sawerane tante. Bye.